dolanan Go Supri Go dolanan sifatmu mung krana tegan ora tegan kanggo kowe wis pakulinan yen kanggo sifatmu kowe ngono tegan ora tegan ke kanggo klukan kadewang karewang apa utama kanggo bandingan sarawang sepanang winjarengan dikorang jo sembrono bojo loro nggo dolanan aja mukir sifatmu yen sifat kurang ora kurang mangko tak gelek kerewan yen mengkono sifatmu mung krana tegan ora tegan kowe tak golek kerewan rewang apa butuhe kanggo bandingan rewang tak meneng winjarengan dikorang katon sigra joketane beksan mangan tayub manut iramane ngiringi kang ngabeksa wirasa gendhing notiro kandes luwes kang anuju rono katon endah sakola bawane sebelah kan sampure manut tunggale haramani duh kong semang kang pit saweh sedang koyong pucing kula pucing sayung sing rukun gotong royong
tumandang gawe ambangun jiwa ambangun agama nusa bangsa nusa lanang wadon uga tuwa muda tanjut terus meregut mikul kewajiban kanggo gayuh kaut aman adil makmur Sari niki minangane panjenengan saking Cak Satuman nggih saking panjenenganipun Abah Jamal saking Tanjungan ugi saking Cak Nurali saking Gening Lombok nggih kaya biasa Pakmu Bengawan Solo mandhape pokoke melu kalih nagih janji nggih janjine ditukokno gelang kok ngawan Solo rewel ketemu ini riwayat emu ini sadyaring barang hatian insang nginang karo gilo musim kemarau tak berapa dirimu anake didulang sambel di musim hujan kembang sampai kemana airmu dari Solo terkurungku nungsong ribu mengalir sampai segong
air nyaku lang Iya. Oh. hidup pengraung riwayat telu Riwayat emu dulu kau dagang salong naik gitu kok emelo melu sapa melu cak satu maning griya rejo pokoke melu cak norani melu ngopo yang apa wae dolan hak kok mangkat dhewe glomong kok dhewe-dhewe piyen piye janjine pusing pokoke melu aku tetep melu pokoke melu ning ndi ning Tanjungan nang omahe Abah Jamal pokoke melu piye ya piye dolan hak kok mangkat dhewe ngomong kok dhewe-dhewe piyen piye janjine pusing pokoke melu aku tetep melu Gendang adus dik, adus keramas dik nganggo sampo apa nganggo sabun panas-panas kok ojo ngelamun ojo was-was kowe ojo bingung gendang dandan dik, gendang macak dik ayo tak jak kowe ojo bingung panas-panas kok ojo ngelamun ngono kowe kok musuh pokoke melu sapa melu tak satu maning griya rejo pokoke melu ning ndi ning Tanjungan dolan hak kok mangkat dhewe lunga Abah Jamal kok dhewe-dhewe piyen piye janjine pusing apa kok melu aku tetep melu tak ora li Sesarengan Ludro Karya Budaya. Ayo yo. Kelingan rikala urip bebarengan dengan susah kabeh dadi halangan senadyan
sing rumah tanah teka tenan sliramu marang awakku mbok tinggalno siapa dayaku saiki tak di janjimu lali aku jolali marang anakmu saiki wis gede-gede pengen nyuwun pirsa sapa to bapake udan tangis atiku tambah nelongso ning atiku kok malah mbok sia-sia Waduk gondang. Waduk gondang kepilut rondo gantungan. Sri Tanjung nggih. Gunung Gajah mungkara wana kiri senenge atiku yen nyawang waduk gondang katon eti peni minggu mlaku padha numpak prau senenge atiku yen nyawang ora krasa jebule kok wayah sore alah timbul ya mas ya dek wetone gondang najan ora kumpul mas nanging tetep sayang alah gedhok ning hartane ya cak rum wetone sumber nangka najan ora pedhok mas nanging katon werna alam iwon mas tekan Mojokerto senajan suwera kumpul ning hartane aja nganti gawe gelo tekan wana kiri senajan suwera kumpul saya marati
sarengu rasa tresno kang tak endem sarwa mikir hati tak bisa jejam koyo ra bisa ngocati saben wanci tansah nggodha nanging aku ati bloko pungkasane temahan turut tresno nadyan ado yen kadulu nanging caket sajrone atiku nggonku nandhang tresno iki wis kinodrat sager minglapai kula sawasa ngedot tatanan hatiku sepelot saibu pengarasaku lamun bisa cecaketan sliramu Gantosan Pak. Niki matur gubuk sembah asmara nuwun. kalih Sri Tanjung nggih. Ayo ganti 55. Ayo tak satset.
Karya budaya. Aha. Gubuk kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali. Gubuk kae kok bak crita tengah bengi nganti gagat rina. Karya budaya. Ayo. Karya budaya. Saya marga dasaranteng torecet nikah melirupa kebak pengalem beno Sri Tanjung Bocayu saka gunung Pati Sita paksa Ananda nguyung Sri Tanjung Kerawapate Sita paksa gawe geger ning kraton Sukatana Sila hati krama ketaman asmara Tapos krama tindai angkara merka Sita baksa ngumpat ditumbali praja ora ngerti yen arep diapusi. Sita baksa putra Yaya Sinepi ora srangka Sri Tanjung dipateni. ana gete gandane kak wangi mertandani Sri Tanjung pancen suci ana banyu gandane kak wangi iki sejerai kota Banyuwangi. 10 Julai
Juli Surabaya. Mangke Sekartaji. rondo gantungan Mendem pedokan, mendem pedokan. Oh nggih, mungkin Raden Cak Nurari. Kali Sekartaji, Sekartaji. Sekartaji. Kali Cak Satuman wau gulu pedhot. Anjene polo kene gak karo mbokne nujine gak lega. Tamtama ngemben yuto Waseklar sepapan Aneng taranggono Brawabio Jomakra segra Mangku pupu Sile ongeng jongang Soyo rambe sabar pikolai kasoran yodane ngudbar manut barisane Klapa wete klapa Gotong royong ketumandang gawe ambang jiwa ambang nagara nusa bangsa lanang wadon uga tuwa muda tanjut terus gumerekut amikul kewajiban kanggo gayuh kautaman adil makmur
duyung slagamu saya nambahi wangun dasar lamun lanjir kuning ora mokal adikku dadi kumeng mesemo setitik aku wis trimo keno tak go tampa jangan purina wengi tansah lewung tresnaku tan bisa gendok cahayu ya Rondo kembang pakmu. jenengmu Rondo kembang sapa Ya Cak Ro. sliramu pi dawara sembodra lelanono aku ngemis tresno duh wong ayu klapa muda legana ana Nami kula hartonik karya budaya sampun ganggu ditinggal wong lanang aku iki sek rondo gantungan pun pisahan nanging kurang ajar dek hartonik bojomu kuwi temenan duwe bojo ora tau ditunggoni senajan kowe dek rondo gantungan aku sabar ngenteni kowe pegatan saka keleno saya suwi aku munaketna aku aja mbok tingali lunga aku trimo sego jagung godhong keluh Cak Nurali aja lali Cak Nggih mandhape mangke gulu pedhot Cak Rumadi. inggih jeng Ririn Heeh. karya budaya Gulu pedhot Dewi Sekar Madi. Tambah lemu ya Mas ya. Aku tekon jujur blaka suta kowe prawan apa kowe baputra Takon Mas kok kanik-kanik kong tak kang suwali kuwi pamrih apa aku renjang lagi kelelem tinang randa kandeng asri sokong isu kebendelan dek aku dudo anyaran aku dalam kowe tak urip bebarengan apa teman cek mentes wae kenalan berasuki dasar
watu yen cilik arane pasir watu kambang keli ana ing pinggir urung ketemu awak langsung naksir kelintutan kaya kelangan pikir wit kelapa kuwi arane keluku disikar cepuru dadi buku kawan pengiririn ora bisa turung kang ngerti kok omong ora kewetung areng-areng bakar gedang nggo geni sampe kering awakku iki mikiri gedang raja sak tondo dipangan codot timbang murung luwung guluku pedhot sami enak urip penggedeng hati iki nganggo riso tak kundang dipangan codot timbang murung luwung guluku pedhot timbang murung luwung guluku pedhot percaya beden godhong iki Dewi Sekar Taji podang kuning nggih Podang kuning. Esuk awal ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng mider anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi eman yen nganti liya kang nyayang tak sawang pencok ning empang kekondengen tak rindit saka kadoan sarwi ngoceh dheweke ngali penclok manise ibu buka yen wadonya dikirane ora bakal atiku dadi banglian yen cipodang andudut hati kepranan ora mendung atiku tansaya ndatra tak sranani sun pikat ulune bedhok Karatat Adi kambang Ngepo perika adiri Dasar sulit yo ewarto Muga kinasin Kalau sondro kirana Dewi Sakartati Wane Anca amananani
tu sadya ing garwa najan kacoba akeh ing rubeda wis madhep mantep ing karepku anggo ndeli tresno kang jatuh winangka jatra utama panji asmara bangun putra ing jonggala nyata sejarahe tamban atur tumeka sarene nalikane jo egone enjo mustika Dewi Jakartaji Nggih matur sembah nuwun Cak Wartono. Saking Mas Samin Jemberingin Kabuh nyuwunipun Rondo Banyuwangi. Nggih, nggih Mas nggih Rondo Banyuwangi. Nggih. Monggo Mas Samin saking Kabuh penggemar karya budaya. Lah. Ayo, asik. Aku ngatake. Asik. Mas Samin beringet lho kamu. Karya budaya. Yes. Asik-asik. He ah. He ah. Ayo manis marah ati yen cinawang wito dari andeng ana gulu bocah ayo sapa to jenengmu ayo sayo Rasa takut janganku. Aku jauh nomor HP-mu. Aku rondo Banyuwangi. Belum dina rapi ratapi. rondo iki Banyuwangi pokong semok daya marah ati rondo prawan ra peduli aku tresno rondo Banyuwangi Senadyan randa aku suci marga aku belum pernah dikramaku. ayo kanca sing durung munggah ayo yo munggah bolo dai kajae kanca kabeh bolo ayo ganti ayo perawan tuwa Sitorondo Prawan Tuwa. Sitorondo Prawan Tuwa, nggih. Loh, ya Allah. Ayo Mas, sampean mang apa? Sik guru nyawer ya. Sriuning. Sawerane ndi?
Prawan tuwa Sida Randha. Anu manuk. Inggih. Dudu sana dudu kadang yen mati aku melu kelangan baya abang semrawang gawe bimbang opo gelem tak jak urip bebarengan. Kula niki prawan umur kula 35 apa mboten ketemu keburi kula tekan saking anake wong tani Najan sira wong gununge nangeno aku gelem kojak bareng matur najan sira wis dadi prawan tuwa aku saku macul nandur telo perawan tuwa dilamar Joko kula maling nggih Kang Mas ampun citra kula weta pun ngantos sia-sia wis tak aturi golek jodoh sing tresno welas sejati pungkasane siramu digawe lara ora burung saikine dadi rondo. nanging piye kabeh iki wis kabacot ibarat bubur ra bakal dadi sego mula getonku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa Iku piyen aku sanggup ngenteni kowe lan aku muga dadi jodhone ra kene ibune tak enteni anake ora nyono sampean sabar ngenteni ning nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane andum tresno bebojoan sak lawase
Niki terakhir nggih, nggih. Apa Mas terakhir? Anoman obong, Rondo gantungan. anoman obong rondo gantungan. Oh, kurang loro Terakhir, berarti. Anoman obong ngembek rondo gantungan. Terakhir. Terakhir. Ayo kanca panjak. Samboyo anoman obong. Asik karya budaya lo. Jos, Cak Amin bringin kabu. Kendok Cak Ayu jenengmu sapa? Sliramu padha para sembadra. Lilanono Mas Amin ngemek tresno Duwang ayu lopo budo lakanono Mas mesti kelaras sampun dangu ditinggal wong lanang kula niki isi rondo gantungan pun pisahan nanging dereng pegatan orang ngajeng do bojomu kowe bojo ora tau dikeloni ajan sira do rondo gantungan Mas Amin ringin kanggo ngenteni kowe pegatan witing tresno mas saka kulino garai panjang umur gaya sehat saya suwe aku saya tresno aku aja mbak tinggali lunga bos dalu terima saka jagung kadang tela ceritane wayang Ramayana ing negara Alangkadiraja Ratu Buta Rahwana Raja gawe geger nyolong Dewi Cinta Anoman si gede putih
konangan Indrajit lan pati nengan man ora wedi gede elatala ngalengkoti apa Iya dong, iya. Kapang bilang wa'ao Ojo dadi ngombrong Oma gede apa putiara Kosong muka Kari gerang-gerang Iyo wae ya iyo iyo wae ya iyo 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 wae iyo wae Nggih, Mbak Har, niki Nggih, Mbak. krana wekdalipun sampun dalu, Nggih. mangke disambung wonten bedayan nggih, Mbak Har. Bedayan. Nggih, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.